Halo, jane tak kon rap meneh ya. Ya terus ke utawa urung rampung kok ngom. Urung rampung iki, Nduk. Urung. Malah nyembah iki ngene lho. Loh, tuan rumah lo eneh ngono kok. Lah ya tenan kok Seti. Iya. Jumbuh karo pawakane. Lencir. Siap, Mbak. Dadi oleh lenggak-lenggok lemes tenan. Kerajakan Banyuwangi. Terus kebagian Siti iki nang rumah